Aeh, aeh, aeh. Begegek ugek-ugek sadulita hemel lae yen ora sisip sing dadi panduluku iki sajake Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sing gedhe pangapurane kepeksa aku ora basa karo panjenenganmu Prabu Sri Bathara Kresna. Amarga iki mapan ana omah utawa sudungku karang kadempel ya klampis ireng. Prabu Kresna kok sajak beneh lawan adat saben kucem kang dadi guwayamu ana perkara apa he Prabu Sri Bathara Kresna? Oh, Kakang Semar Kaparanyata mung Kakang Semar Badranaya kang bisa tak sambati. Kyai Semar Badranaya kang jinejer dadi pamong ing tanah Jawa lan aku Prabu Sri Bathara Kresna kang anyalirani Bathara Wisnu dewaning kabahagyan dewaning katentreman. Pancene Kakang Ismaya lan Bathara Wisnu ndarbeni dharma utawa kewajiban kang kudu dilakoni. Rehne jagat saiki wis ora tentrem, kawula uripe wis padha ora ayem. Panjenenganing sun mundhut katerangan Kyai Semar. Kepriye murih prayogane? Apa maneh Tri Ari Kawuri utawa 3 dina kepungkur. Panjenenganing sun Prabu Sri Bathara Kresna nyupena utawa ngimpi kalamun Bumi Nuswantara iki ketaman banjir bandang. Kira-kira pangimpenku sing kaya mangkono mau mengku tegesing kepiye, mengku werdi sing kepriye Kakang Semar Badranaya? Semarega den prayitna semurere heka hambalik tityani kandayani asik gilar-gilar semedining tengahing latar milangono lintang Bima Sehakti ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Prabu Sri Bathara Kresna nyupena utawa ngimpi mbok menawa Bumi Nuswantara iki ketrajang wujute banjir bandang. Pancen bener kaya mangkono Kakang Semar Badranaya. Ngene ya Prabu Kresna, sadurunge aku mbabarake tegese pangimpenmu Prabu Kresna bakal tak gancarake.
Prabu Kresna bakal tak dongengi, Prabu Kresna bakal tak ceritani. Mula bukane manungsa mau bisa ngimpi. Gancare kepriye, larah-larahe kepriye Kakang Semar Badranaya. Mangkene ya Sang Prabu. Biyen ratuning para dewa. Ratuning dewa ing Kahyangan Suralaya kang bebisik Bathara Guru ya Sang Manikmaya tumurun ana ing Marcapada. Ratune dewa kang tumurun ing Marcapada mau madheg ratu ana ing negara Kapilawatu jejuluke Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha. Ya Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha mau ratu kang kawitan ana ing jagat gumelar. Ya panjenengane mau sing ngripta pangimpen kang ingaranan Pangimpen Kadara Dasih. Pangimpen Kadara Dasih. Iya. Tegese Pangimpen Kadara Dasih kuwi bengi ngimpi esuk kudu dinyatani. Lah banjur sakwuse ngripta Pangimpen Kadara Dasih, Bathara Guru ora kuat ngratoni jalma manungsa ana ing Madyapada. Awit manungsa mau duwe karep dhewe-dhewe, duwe nepsu ingkang kadhangkala angel ditata. Gancare crita Bathara Guru jengkar saka Marcapada bali ana ing Kahyangan Suralaya. Banjur nimbali dewa putra-putrane cacah 5. 1 Bathara Bayu, 2 Bathara Brahma, 3 Bathara Sambo, 4 Bathara Kala, 5 Bathara Wisnu. Dewa 5 mau dikongkon supaya tumurun ana ing Marcapada ngratoni ing jagat gumelar. Ngratoni ing jagat wetan, jagat kulon, jagat kidul, jagat lor lan pancer tengah. Bathara Bayu putrane Bathara Guru. Bathara Bayu madheg ratu ana ing jagat wetan ing negara Medanghawa. Jejuluke Prabu Bima Sekti. Banjur Bathara Brahma madheg ratu ana ing jagat kidul ana ing negara Medanggiri jejuluke Prabu Budawaka. Banjur Bathara Sambo madheg ratu ana ing jagat kulon, madheg ratu ana ing negara Medangkawi jejuluke Prabu Sambaraja. Bathara Kala madheg ratu ana jagat lor ana ing negara Nusa Kambana. Jejuluke Prabu Kalayuwana. Sing pungkasan Bathara Wisnu madheg ratu ana ing pancer tengah. Ing negara Purwacarita jejuluke Prabu Sipata. Banjur Dewa 5 mau ngripta pangimpen dhewe-dhewe. Lah banjur sing diripta Dewa 5 mau apa wae Kakang Semar? Bathara Brahma ngripta impen 4 cacahe kang aran Kawarsita, Kasudarsana, Kacakrabawa, Kadara Dasih. Bathara Bayu ngripta impen. Bathara Bayu ngripta impen turu ngimpi Pendhita Wali. Impene criptane Bathara Bayu ora ana liya ya kuwi kejaba mung ngimpi Pendhita kang sarta wali. Sabanjure Bathara Sambo ngripta impen 3 cacahe kang aran Iblis, Adam lan Kawa. Sabanjure Bathara Kala uga ngripta pangimpen dhewe cacahe ana 4 kang aran Kala, Kali, Kadal lan Tikus. Sing pungkasan Bathara Wisnu. Bathara Wisnu ngripta impen mung 3 cacahe arane Titiyani, Gandayani, Puspatajem. Oh, dadi sing ngripta pangimpen Titiyani, Gandayani lawan Puspatajem kuwi pukulun Bathara Wisnu Kakang, manut dongenge pancene mengkono.
Sakwuse Prabu Kresna midhangetake dongengku iki mau, dongeng iki aja mbok pangan mentah. Kudu diratengi, kudu dimasak maneh. Sejatine dongeng iki mau mung gambarake yen to manungsa lair ana marcapada kuwi ora ijen, manungsa lair kuwi ora dhewe, ning manungsa lair ana jagat gumelar kuwi dikanthi anasir patang perkara utawa dulur papat. Anasir bumi, geni, banyu kelawan angin. Sing sarinane sawengine ngancani Sinuwun Prabu Kresna. Sedulur papat lima pancer kuwi mau piwulange para leluhur-leluhur biyen kang wajib dilestarekke Prabu Kresna. Mangkono Kyai Semar. Iya. Dadi saben menungsa kuwi ana sing ngancani sakrinane sakwengine. Upamane ing jagat wetan ing jagat kulon kidul kang sarta lor. Pancer tengahe ya manungsa kuwi mau dhewe. Sing mapan ana jagat wetan kuwi anasir angin. Dewane Bathara Bayu. Mulane Bathara Bayu kae dadi ratu ngratoni jagat wetan anasir angin. Lungguhe ana wetan. Malaikate Jabarala wernane putih dina pasarane legi. Mula tumrap wong Jawa pasaran legi iki lungguhe ana wetan. Ya dina legi kuwi dina sing wiwitan. Merga wetan kuwi saka tembung wiwitan, ngono. Banjur menehe sing ngreksa menungsa ana jagat kidul. Kuwi mau anasir geni. Dewane Bathara Brahma, malaikate Makahala, wernane abang dina pasarane paing. Mula paing lungguhe ana kidul kuwi anasir geni. Sak banjure sing mapan ana jagat kulon anasir banyu. Dewane Bathara Sambo, malaikate Hasarapala, wernane kuning dina pasarane pon. Wondene sing lungguh ana jagat lor kuwi anasir bumi. Dewane Bathara Kala, kala kuwi tegese wanci. Kala kuwi tegese wektu. Mula mubenge bumi, mubenge jagat iki gendeng wanci sing beda-beda. Ana padhang, ana peteng, ana rina, ana wengi, mangkono sak panunggulanane. Anasir bumi dewane Bathara Kala. Dewane Hajarapala wernane ireng dina pasarane wage. Mula wage kuwi lungguhe ana ing lor. Ewadene sing pungkasan kang mapan ana ing pancer tengah. Ora ana liya kejaba mung Bathara Wisnu. Wisnu saka tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi kelawan karasane, manunggal kamula kelawan gustine. Mulane wernane manca-warna dina pasarane kliwon. Kliwon kuwi lungguhe ana tengah. Dadi pasaran kliwon kuwi lungguhe ana tengah. Nggih, kliwon niku lungguhe ana ing tengah. Dadi kena nggo titenan. Wong lair kok pasarane kliwon niku adat saben gampang nggone golek jodoh niku. Wong nek pasarane kliwon nggih, mergo kliwon niku teng tengah. Arep nyang legi ya cedhak, arep nyang pon ya cedhak, nyang paing cedhak, nyang wage ya cedhak. Mergo kliwon niku mapane ning pancer tengah, mesti gampang nganggone entuk jodoh. Mangkono ya nggih. Napa melih kok wong wedok? Wong wedok kok pasarane kliwon niku adat saben wonge mesti menangan mesti. Ana nggo titenan. Pun to? Napa melih kok Senin kliwon? Senin kliwon, wong wedok laire Senin kliwon niku menangan entuk gampang jodoh, jodone gampang ning ya kekurangane mesti gampang diselingkuhi. Lho niku lho. Niku mung kala-kala titenane wong jaman rumiyin. Mangkono ya nggih.
Dadi kliwon niku mapane ana ing tengah. Ya. Ngaturake panuwun Prabu Kresna lagi ngerti kawruh iki. Nggih. Wonten melih ngilmu titene wong Jawa. Wong rabi kok pasarane Slasa Wage karo Setu Pahing. Slasa Wage karo Setu Pahing. Niku lek dijumplah niku gedhe dhewe mungsuh cilik dhewe. Selasane Slasa Wage, setune Setu Pahing. Niku pasarane gedhe dhewe karo cilik dhewe. Niku kena ingaranan gehing. Mula wong omah-omah kok Slasa Wage karo Setu Pahing kok iso awet nek omah-omah. Kula kekane hadiah mengke. Nek nggo titenan niku mangkono nggih niku gehing niku titenane Mbah riyen niku ngaten pun dirumus mekaten. Iya ngaturake agunge panuwun awit saka Kali Damar Suluh sulak pepadange Kakang Semar nggih balik babakan pangimpene Prabu Kresna. Prabu Kresna ngendika ngimpi lamun Nuswantara ketrajang wujute banjir bandang. Niku mratandani kuwi mratelakake lamun jagat iki bakal nemahi prahara. Ketitik saiki wis akeh para sentana sentananing praja. Para pejabating negara sing wis lali karo kewajibane. Contone ora usah adoh-adoh. Kalebu momonganku dhewe ya kuwi Ndara Janaka ya Ndara Arjuna. Ndara Janaka sak rampunge rabi karo Dewi Dresanala. Saiki malah kerasan lan katrem ing rasa asmara aning kahyangan swarga dahana. Sajake momonganku Janaka utawa Raden Arjuna lali karo kewajiban kasatriyane. Waduh, Kakang Semar. Nata Kresna lan hangandika doh Yayi Prabu Hayuwa sungkawing tyas mulat solahe ngarenira. Kakang Semar Badranaya, banjur aku kudu kepriye? Banjur apa sing kudu ditindakake kelawan ratu ing negara Ndwarawati Kakang Semar Badranaya? Mangkene ya Prabu Kresna, aku nampa wangsit mbok menawa ora suwe maneh jagat iki bakale padhang. Jagat iki bakale padhang tetrawangan nanging kudu ngenteni tumuruning wiji ingkang sejati, tumuruning wiji mulya. Tumuruning wiji sejati utawa tumuruning wiji mulya? Iya. Tegese wiji sejati utawa wiji mulya kuwi donya kuwi butuh bocah nom-noman kang bisa nentremake kahanan. Nom-noman sing ora wedi kalah ning atine lembah manah. Butuh nom-noman sing ora neka-neka ning bisa ngrampungi perkara. Mula ayo saiki padha sewang-sewangan laku. Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna tak aturi kondur ana negaramu Praja Ndwarawati. Sampeyan reksa para kawulamu. Asung banyu wong kang kasatan menehi teken wong kang kalunyon. Lah banjur Kakang Semar Badranaya arep menyang ngendi Kakang? Semar dina iki bakale ngangklang jagat. Munggah gunung mudhun jurang
mapak tibane wiji sejati ngadang tibaning wiji mulya mapak wijine jalma utawa manungsa kang ndarbeni hambek sinatriya kang besuke bisa nggawa katentreman miwah karaharjaning para kawula ang ambabar kayuwanan karahayon ning bumi Nuswantara iki. Ngambara ing hawang-hawang angalan bebasan tanpa Yayi, Yayi Dresanala, kowe aja mlayu Yayi. Oh. Oh. Wah. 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 Oh, Kanjeng Ibu.
tansah marapamoring suksma sinuksmaya winahya ing sepi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana baralen saking liyap layap ing aluyut pindha petating subena Topat anakku bocah bagus anakku bocah sigit anakku bocah jentara Dewa Srani telung dina iki kowe kok katon gembol perkara kang ora enteng janjane sing ndok pikir janjane sing ndok penggalih kuwi apa to nggar bocah bagus Dewa Srani saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba ana babakan rasa ingkang kinekrak ana apa ngger bocah bagus anakku Dewa Srani mara coba sambata marang ibumu aku Tandya Bantari Durga pangwasa ana ing kayangan dandang mangure kene bocah bagus Nun inggih Kanjeng Ibu Sang Tandya Bantari Durga. Pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Bantari Durga. Mbok bilih ing rikalenggan sakmangke ingkang putra nedeng menggalih sawijining babakan ingkang satuhu pranyata kinekrep wonten saklebeting batos. Lah ya babakan apa mara coba enggal matura bocah bagus. Apa sing kok pikirke mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudari mbok menawa ana pepeteng ibu bisa madhangake. Kowe kuwi wayahe mangan ora gelem mangan, kowe kuwi wayahe turu ora gelem turu. Ya, tak sawang kowe iki pendak dina kok rumangsaku kok saya kuru. Sing mbok pikir kuwi apa Dewa Srani enggak babarna kanthi walaka. Nun inggih Kanjeng Ibu matur nuwun. Wekdal ing rikalenggan sakmangke kula mboten mikir utawi menggalih babakan menapa-napa jernyatanipun. Jernyatanipun kula mboten kekirangan wujudipun bondo. Raja Mas Picis Raja Brana. Kula mboten kekirangan bondo donya jernyatanipun kasugihan kula sampun tumpuk matumpa-tumpa. Derajat miwah pangkat inggih mboten nguci wani nanging emanipun Kanjeng Ibu. Dereng jangkep ingkang dados gesangipun ingkang putra kula pun Dewa Srani. Mbok bilih kula dereng gadah wanita sisian ingkang saged dampingi gesangipun ingkang putra kula pun Dewa Srani. Topat. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Arep rabi wae kok dadak bingung iki ngapa Dewa Srani? Kowe kuwi ora kurang apa-apamu. Dasare kowe kuwi ratu sugih, ratu kondang, bondo ya pirang-pirang. Mara gage tudingen wong wedok endi sing ndok karepke? Nudinga pun ibu kang sago nglamarake kula Dewa Srani. Kowe njaluk wong wedok sing model piye mesti keturutan. Kowe njaluk wong wedok sing model piye mesti kasembadan. Njaluk sing dhuwur, njaluk sing endhek, njaluk sing lemu. Apa bokonge gedhe sisih? Mesti kabeh keturutan Dewa Srani. Ayo njaluk sing model piye? Nggih. Nyun sewu. Piye? Bares kures bloko suta blak utang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang sajroning manah punika sanes wanodya lumrah, ingkang kula penggalih menika sanes wanita limrah Kanjeng Ibu. Banci apa piye? Lho mboten.
Boten. Lah kok ora wong wedok lumrah ki nalarmu piye? Mekaten. Boten manita lumrah nanging ngemungaken wujudipun widodari utawi wujudipun Hapsari Kanjeng Ibu. Dewa Srani, apa kowe lali cah bagus? Bapakmu kuwi sapa? Bapakmu kuwi panguwasa tunggal ingkang mapan ana ing Kahyangan Suralaya pukulun Bathara Guru. Nudinga taratamtu mesti keturutan apa kang ndok karepke Dewa Srani? Inggih Kanjeng Ibu matur nuwun. Mboten wonten sanes. Mboten wonten sanes ingkang saged nyenggol saklebeting manah kula ingkang tansah gumana musik wonten ing raos kawula. Nuwun inggih punika widodari saking Kahyangan Swarga Dahana. Atmajanipun pukulun Bathara Brahma nenggih ingkang awawangi Dewi Dresanala Kanjeng Ibu. Piye balenana Dewa Srani? Balenana. Akatari sangga pirang ngurinang ginempit kempit dosang retnaning bawana wiwasita kang walang abdi Aja ngamu-ngamu gawar kowe Dewa Srani. Widodari Kahyangan ki akeh, widodari ning Kahyangan ki umbyukan. Kenang apa kok kowe kudu milih si Dresanala? Apa kowe ora kula pawarta adol pangrungu? Kalamun si Dresanala kuwi wis duwe bojo, paham apa ora kowe kuwi? Inggih, kula sampun tanggap, kula sampun mangertos. Bilih Dresanala menika sampun gadah garwa, inggih menika satriya panengah Pandhawa, akakasih Arjuna utawi Janaka. Dene kowe ya mudeng, dene kowe ya paham. Kenang apa kok kowe milih sing duwe bojo? Apa mareme atimu ki nek wis iso ngrebut bojone wong liya? Kuwi ngrusak pagrayu, kuwi jenenge nyures terus ijo, ngrusak omah-omahe wong liya, ngrusak hubungane wong liya. Kuwi haram. Nanging Kanjeng Ibu, nanging ati kula menika sampun mboten kenging dipun gorohi milih. Raos kula menika mboten kenging dipun selaki malih. Kula tresna namung kalian wanita sawiji inggih menika Yayi Dresanala. Kowe aja ngawur. Golek liyane tak lamarne. Golek prawan geneng ngene tak lamarne. Ayo. Nudinga prawan geneng ngene tak lamarne. Ibumu sing bakal lamarke. Ayo. Mboten Kanjeng Ibu mboten. Sampun bunder kepleng golong gilik ingkang dados tekad kang sarta niat kawula. Anggen kula tresnani kaliyan widodari swarga dahana nuwun inggih atmajanipun pukulan Bathara Brahma nenggih si Dresanala. Kepara menawi kula mboten kelakon sesandingan kalian Dresanala luwih becik kula entengaken ingkang dados pejah kawula. Aja ngawur kowe. Kula aturi mikir, kula aturi menggalih. Ana tetembungan anak polah wong tuwa melu kepradak. Panjenengan kudu ngerteni menapa ingkang dados karep kang sarta niat kula. Menapa? Monggo kula aturi wangsulan. Jenengan purun nglamarne mboten? Jenengan purun budidaya supados Dresanala menika saged dados garwa utawi bojo kula mboten? Menawi panjenengan mboten saged nglamare Dresanala mboten napa-napa.
Mengke nek tangga teparo padha alokke lho, Dewa Srani ra rabi-rabike genah humu. Mangken pripun? Jenengan saged nampi anak jenengan diarani humu ngoten saged. Saged nampa mboten? Monggo. Jenengan saged apa mboten? Nglamare Dresanala dados bojo kula. Dados garwa parameswari kula wonten ing Kahyangan Tunggul Malaya. Monggo. Keputusan sedaya menika wonten ing Asta Paduka Kanjeng Ibu Tandya Bathari Durga. Ya. Nggih pripun? Ana tetembungan anak polah wong tuwa kepradah. Tegesipun kados pundi? Maknanipun kados pundi? Ya, yen pancen mangono pun ibu kang bakal budidaya. Pun ibumu kang bakal ngungke sarana. Sowan marang bapakmu Bathara Guru, pun ibu kang bakal mutah. Pun ibu kang bakal sambat marang bapakmu supaya kowe bisa sejodohan kelawan si Dresanala. Nuwun inggih. Ngaturaken agenging raos panuwun Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan Bathara Guru. Pun ibu bakal sambat supaya kowe Dewa Srani bisa dedhaopen kelawan si Dresanala. Mengko yen si Janaka karo si Dresanala wis pepisahan, wis pegatan, kowe Dewa Srani bakal tak sasmitani. Tumuli Dresanala boyongan marang negaramu Tunggul Malaya mangestaken dawuh Kanjeng Ibu. Sepisan malih kula ngaturaken agenging raos panuwun eba semanten katosan paduka Kanjeng Ibu dumateng ingkang putra kula pun Dewa Srani. Dewa Srani ya kapranyata. Sing ana mburi. Sing ana mburi kuwi Lingga Sugarda. Kula wonten dawuh tinimbalan Sang Tandya Bathari. Irapke saking wadyabala mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon ana bobol boroting crita. Kang sarta ana ora trimane Janaka lan Dresanala anggone pipisahan utawa pegat katresnan. Kowe sak wadyabalamu sing kudu merantasi. Suraka gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Lho nggih datuk sendika mangestaken dawuh budhal dina iki Lingga Sugarda.
Do budal yo. Setan-setan jim-jim kabeh dibudalne dina iki. Sudah siap semua? Siap. Sudah siap semua? Siap. Ditata. Jarike apa selindange apa? Lindane ijo.
Yot. Mangkal sik. Ya apa ya bengi-bengi kaya nek kewateng gremet. Mosok ya nenek ula ta ya. Suwe-suwe aku wis ora kuat.
mangkya darajating praja kawuryan wasa nyorore ururah pangrehing ukara karana tanpa lupi Adilara Silastuti Sujana Sara Jana kelu kalunglun kala tida tidam tanda ning dumadi Hong ilahing nama sidam sekaring buwana langgeng ulun waspadakake yen ora sisip ingkang dadi pandulu panjenengan ulun iki kaya praptane Bathari Durga ya Bathari Pramoni ingkang sowan munggah setinggil ana ing kahyangan Junggiri Sailaka Pramoni Durga winantu karaharjan sowan kita ana ngarsa panjenengan ulun Pramoni nuning nggih pukulun lulus karaharja sowan kula kalih saking beka kang sarta sengkala wangsul sungkem kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepada apa duka
Yuwang Adi Pukulun sang manik moyo. Ya Pramoni. Wis ulun tampa gawe legya yas ulun. Durga Pramoni. Dene wis sakwise satata anggon kita ngadhep. Daya-daya panjenengan ulun mundhut pirsa. Daya-daya panjenengan ulun mundhut katerangan. Ana wigati apa dene jeneng kita Pramoni sowan marang kahyangan Jonggiri Sailaka ing rikelungguhan iki Pramoni? Nuning nggih Bu Kulun. Waleh-waleh menapa? Sowan kula ing ngarsa paduka ingkang wigatos atur wuninga bilih kula tinangisan. Bilih kula tinangisan dene ingkang putra ratu saking negari Tunggul Malaya. Aku mojo jengandika Yuwang Adi Pukulun nuning nggih pun Dewasrani. Piyambakipun mutah nyuwun palakrama Pukulun. Dewasrani putra ulun nyuwun palakrama. Nuning nggih. Lah banjur putri ngendi sing dikarepke kelawan si Dewasrani Durga? Panjenengan ulun kang saguh ngebun-ngebun esuk, ngudan-ngudan sore, anglamarake baya sapa wanita kang manjing ana ing kalebune si Dewasrani. Mboten wonten sanes. Yoganipun Pukulun Bathara Brahma saking kahyangan swarga dahana ingkang awawangi nuning nggih pun Dresanala Pukulun Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrih Sekar Kedung Go Ngas Gandanyo Maweh rarasenaning driya Jagat Dewa Bathara ya jagat Pramodita Pramoni Durga kula wonten dawuh Yuwang Adi Pukulun sadurunge jeneng kita matur akeh-akeh luwih dhisik ulun bakal paring ruh marang jeneng kita wektu ing rikelungguhan iki Dresanala putri saka swarga dahana atmajane Bathara Brahma wis ora katon pupur lamat gelung malang utawa ora katon rondo ora katon merawan awit Dresanala wis jinatu krama dening penengah Pandhawa satriya saka kasatriyan Madukara kang kekasih Harjuna ya Janaka Durga punten dalem sewu Pukulun perkawis menika estunipun anak kula inggih sampun mangertos ugi mboten kirang-kirang anggen kula nuturi dhateng ingkang putra namung nyatanipun tutur ketawur mboten saged ngguguraken pikajengipun Dewasrani. Kepara Dewasrani sampun patemboya. Mboten badhe palakrama menawi mboten kaliyan Dresanala Pukulun. Inggih labet puteking manah kula
Paripaksa kula sowan jengandika Iwang Adi Bu Kulun. Duh Bu Kulun. Kula namung borongaken wonten ngarsa paduka. Kados pundi murid kasembadaning sedya ingkang putra pun Dewa Srani kala wau Bu Kulun. Durga, Kula ngendhawuh. Ewuh aya anggen ulun bakal minangkani. Sebab apa? Awit iku wanita wis ana kang mengku. Kepriye lan nganggo cara apa anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita Durga? Pukulun. Menawi paduka lair batos anggenipun mikir dumateng ingkang putra, kula kinten boten badhe sinung rekaos. Sabab menapa? Awit paduka menika tetungguling para dewa. Paduka ingkang menang asta pangwas tunggal wonten ing kahyangan mriki. Kanthi wewenang paduka ingkang semanten kala wau, kula kinten boten badhe angel misahaken Dresanala saking tanganipun Janaka. Paduka kantun paring dawuh dhateng Bathara Brahma supados misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka. Mesti kemawon Bathara Brahma boten badhe suwala Pukulun. ya aja banjur mangkono Durga. Kuwi tegese tumindak kang ora bener. Mbok coba diripih maneh. Mbok menawa si Dewa Srani gelem garwa sakliyane si Dresanala Durga, sampun kula ripih wangsal mangsul. Namung puguh mboten purun. Mila sepisan malih mangsa borong anggen paduka paring welas dumateng ingkang putra pun Dewa Srani Pukulun. Kepriye Durga? Abot anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita pramoni. Dados saestu paduka mboten saged minangkani panyuwun kula. Aja kurang pangapura, ewuh aya nuruti panyuwunmu iki mau Durga. Marareh manguswa humyong hambrengeng Gati karunaning kaswasih aring marga hamalatgung Are sang gondo mastrat maca leng-leng lalu mangulati Soraya mangrang sang waya soraya mangrang sang waya Humyus Hamarawayanto Anakku nggih Dewa Srani, Dewa Srani. Wis dadi nasibmu yo nang wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon karo wong tuamu lanang. Bapakmu mung doyan nangkane ning moh gupak karo pulute yo nang. Dewa Srani, Dewa Srani. Kowe aja ngaya-wara ngaku anak ratu ning dewa. Mundhak tiwas kisinan kowe dhewe, Dewa Srani. Bapakmu wis ngemohi karo kowe. Dewa Srani. Wiwit kowe lair nganti saiki dadi ratu, kowe durung tau ngrusui karo bapakmu. Lagi saiki duweni penjaluk lah kok dianggep abot. Timbang Dedawa Wirang, luwung tak pateni dhewe kowe Dewa Srani. Durga mengko dhisik pramoni Aja kesusu mundhak kesluru wong ayu. Mengko dhisik sabar Durga, sabar pramoni, sabar luwih dhisik. Durga Kula leremno rasamu. Aja daya-daya banjur tega marang anak. Ora tega iki arep ngopo?
Pancen anak wis ora diakoni kok arep ora ditegake iki nggo apa? Sing ora ngakoni anak ya gek sapa? Lah nyatane ditangisi anak ora gelem nuruti ngerti yen kaya ngene yo. Kok rumangsane gelem gawene tok ning ora gelem ngopeni. Yang ngono ngerti ya kaya ngene lakone mbiyen jaman Joko jaman sik perawan aku ora gelem yo. Jaman pacaran wis turut hotel. Wis Durga aja ngundat-ngundat. Iki pasewakan kayangan mengko mundak dirungokke kelawan para Jawata. Kersane? Aja tekan ngendi-ngendi. Ulun wis nglenggono. Ngono atus pundi? Ulun wis ndodok. Ndodok atus pundi? Ulun wis nglenggono babakan iki abeh mara lungguwa. Lungguwa kang kanthi prayoga. Ulun bakal nyoba mbudidaya minangkani penyuwunmu Durga. Madhep rene wong ayu, lungguh dhisik. Iya. Panjenengan ulun kang bakal budidaya, panjenengan ulun kang bakal ngungkih sarana supaya Dresanala bisa dedhaupan kelawan putra ulun si Dewasrani. Matur nuwun pukulun, matur nuwun. Matur nuwun saderengipun. Prasajan kemawon, jujur mawon, walaka kemawon. Menawi ngantos batal, menawi ngantos wurung panyuwun kula, Dewasrani ora sida rabi karo si Dresanala, mesti bakal kelakon. Mesti bakal kelampahan. Wadi paduka kula ler sanggen-gen. Jaman tesih nem-neman jenengan, kula tesih gadah videone panjenengan kalih kula. Napa kula upload teng budi-budi? Aja Durga aja. Hapusen ya Durga hapusen. Kula Pindra wonten dawuh Rama Pukulun, mara coba timbalana swaning Bathara Brahma kadhawan marak ing ngarsa ulun nggih mangestaken dawuh Rama Pukulun. Dewa-dewa sukata marang soreng prang mukane harum-harum ngendan wing wiyat narada ngepani Jawata suta mulat iku sak nyatane Kunjang seret minangkut Kodemong leluri Rinetong muni Rinangkut Kirangan Rirasa kami arsin Angin Sesidenan Apa
Saklangkung panter timbalan paduka Hyang Adi Pukulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma arsa nyadhong rumentah sabda. Sabda jengandika Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Bathara Brahma kula wonten dawuh Hyang Adi Pukulun. Sadurunge aku arep takon marang jeneng kita kula Brahma. Nyuwun pirsa babagan menapa duh Hyang Adi Pukulun. Ingkang putra kula pun Bathara Brahma nedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggur mentah sabda-sabda pangandikanipun Hyang Adi Pukulun. Brahma kula wonten dawuh. Ulun bakal takon panguwasa tunggal mapan ana kahyangan Suralaya kuwi sapa, Brahma? Duh Pukulun. Panguwasa tunggal ingkang boten wonten tunggalipun. Menika mboten wonten sanes kejawi namung jengandika Hyang Adi Pukulun Bathara Guru. Sing wenang nemtoke abang ijo butek bening bangrabacining lelakon sapa Brahma. Lho nggih. Mboten wonten sanes kejawi namung paduka ngalor. Dewa sanesipun tartamtu inggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, dewa sanesipun inggih tartamtu badhe ngidul. Bagus. Yen pancen kaya mangkono Brahma ing rikelungguhan iki panjenengan ulun bakal perintah Maracoba. Maracoba jeneng kita Brahma ing rikelungguhan iki bali ana kayangan kita, kayangan swarga dahana. Dina iki uga pegatna katresnane anakmu Dresanala kelawan Janaka Brahma. Oh. Pukulun. Oh. Oh jagat Dewa Bathara pasisaning Bathara jagat kados sinambar gelap lepat raos kawula Pukulun kenging menapa paduka Pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnane Janaka kelawan anak kula pun Dresanala kamangka sakmangke anak kula Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi Brahma. Ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa wae kang dadi perintah ulun. Kenang apa kok sakmengko kita mbadal dawuh ulun. Eling Brahma, lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah panguwasa tunggal kayangan Suralaya. Yen sira mbadal dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun jabang bayi sajroning kandhutanipun anak kula pun Dresanala ingkang boten weruh kintang kimpuling lelakon menawi benjang dewasanipun nang letaken sudarmanipun. Aja kuwatir. Yen Janaka wis ngalih saka kahyangan swarga dahana, anakmu Dresanala bakal ulun dhawuhake marang putra ulun, ya kuwi Si Dewa Serani. Nanging Pukulun ora usah nganggo nanging, wonten paribasan, ora usah nganggo paribasan. Budhalo dina iki janji kowe ora gelem nindakake apa kang dadi perintah ulun. Apa kira-kira Bathara Brahma kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Ati aku. Budhal. Ada.
para dewa sugata marang soreng prangutane aromarum ngendan wing ngawiyat narada ngebalani welatalah Adi Guru wonten dawuh Kakang pripun panjenengan kok ngaten niku pripun menawi paduka badhe misake katresnane Janaka lan Dresanala wonten paribasan idu dinilat malih Janaka lan Dresanala dhawuh rabi menika nggih awit saking perintah paduka mongko kula sampun mireng pekabaran yen to sakmenika Dresanala sampun ngandhut wujuding jejabang bayi wong katresnan ing antarane Janaka lan Dresanala lah kok sakmenika paduka badhe pegataken katresnane Janaka lan Dresanala menika nalaripun kados pundi Kakang Narada wonten dawuh sedaya aturan sedaya pernatan punika kula ingkang damel menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados paramtutuan nanging mesti ulun ingkang tinempuan mila sedaya kedah sakpakon ulun mboten kenging badal dawuh ulun lho ning ya aja ngono to aja ngono ola ngertas pangmas tunggal wonten asta paduka ning Adi Guru kudu eling paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kedawan menapa menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika kula kadhapuk dados mentri muka menika kejawi mbantu kewajiban paduka kula nggih kadawan ngemutaken bilih paduka menika kesupen kinen ngleresaken menawi paduka menika tumindak lepat Kakang Narada dewa serani menika putra ulun napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak lho mboten klentu wong nglabuhi nyang anak kleru piye to ya kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa ngono yen polahe anak ngarungke jenenge wong tuwa wajib mradahi ning lek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatan wong tuwa ya kudu dielingke ta mboten namung kok diujoke apa mboten Adi Guru wis akeh kedadean wong tuwa tetel pangkat ilang jabatan merasa derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake paduka kedah emut Adi Guru dados ratuning para dewa tumindake kedah adil Adi Guru kedah adil sedaya kedah dipun penggalih lekas paduka menika lepat awet badhe misahke wong jejodohan mung nuruti kareping anak lan bojo Bathara Guru ratuning para dewa paring dawuh mboten kenging woleh-weli menawi Kakang Narada mboten sarujuk kalian pikajeng ulun Kakang Narada saged ninggalaken kayangan lah dalah piye ta ki kok diomongi apik-apik malah menteleng lho diomongi apik-apik malah misuh-misuh yen ana apa-apa Narada ora melu-melu manuwun daya ngadi bukulun ageng katresnan paduka dumateng kula kaliyan ingkang putra paduka wantun merintah dumateng Bathara Brahma kinen misahke katresnan Dresanala lan Janaka Durga wonten dawuh kewajiban ulun wis rampung ulun wis perintah marang Brahma ulun wis perintah marang Brahma kinen
Ya kuwi misahke katresnane si Dresanala kelawan si Janaka. Saiki kewajiban jeneng kita Durga awat-awatana lakune si Brama. Apa pancen bener-bener tigel tega mentala misahke katresnane anake Dresanala kelawan si Janaka. Lho nggih. Kula nyuwun puja Kang sarta pangestu Kulun, tak balang puja pangestu. Muga-muga kang dadi gegayuhane anak kita Dewasrani bisa sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti pramoni kandhanya sakara adung. Anake Dresanala. Kula putrane ingsun sira iku wis wanci. Pisah lan jenenge wang aywa gulineng harapdi sak rawuh paduka kula ingkang putra pun Dresanala ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Kanjeng Rama Bathara Brama. Ewadene kula ingkang putra kula pun Harjuna utawi Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti tumanduk dhumateng Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma. Iya, bocah loro wis ndak tampa ora liwat pangestuku tumrap tampanana. Kula tampi andayani kasantosan, kula tampi mugi andadosaken jimat maripih. Janaka kula wonten dawuh, aku arep takon kelawan jeneng kita Arjuna. Aku arep takon kelawan jeneng kita Arjuna, aja mbok tambahi, aja mbok kurangi. Arjuna, Janaka, Naga Mahabau. Wonten menapa Dhuh Rama Pukulun? Kok semunipun wonten perkawis ingkang sanget wigati. Ngene. Janaka kula wonten dawuh. Apa pancen jeneng kita Arjuna wiwit jatukrama kelawan anakku si Dresanala nganti tekan ripelungguhan iki, apa pancen tresna lair tumusing batin kelawan anakku si Dresanala? Wangsulana Arjuna. Nur inggih, Dhuh Pukulun, binengkau dodo jinupu jejantung kula.
Namung naminipun ingkang Putara garwa kula pun Dresanala ingkang tansah ngrenggani manah kawula siyang pantaraning ratri. Anakmu wohing katresnan kang mapan ana sajroning kandhutane, anakku si Dresanala wis umur pirang wulan Janaka? Sampun Sabta Candra. Sabta Candra nuwun inggih tegese 7 wulan lakar kados mekaten. Arjuna kula wonten dawuh. Kowe mapan ana kayangan swarga dahana kene aku wis mbok anggep kaya apamu Janaka. Duh Rama Pukulun. Paduka punika sampun kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak. Wis mbok anggep kaya bapakmu, kaya wong tuamu dhewe. Nuwun inggih lakar kasinggihan. Sipating satriya lati lan pakarati kedah nyawiji. Maknane yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Sabdaning satriya pindha sabdaning ratu kang sarta brahmana pindhawe Kresna ingkang tumetes wonten dlancang sita sayekti datan kena binusa. Bagus. Yen aku perintah Janaka supaya kowe manjing ana Samudra Kidul, apa tetep mbok lakoni Arjuna? Ampun malih kok jengandika Rama Pukulun perintah kula kinen manjing wonten Segara Kidul. Senadyan ingkang putra kula pun Harjuna kinen manjing wonten Segara Geni badhe kula lampahi bot-botipun ngestu padha dhumateng dawuh pangandika Paduka. Bagus. Ucapmu tak gondeli, ucapmu bakal tak ugemi. Janaka kawruhan ana aku ngestu padha dawuh pangandikane Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru Sang Manikmaya panguwasa tunggal Kahyangan Suralaya. Antarane kewajiban kelawan katresnan kudu dhisikake wujuding kewajiban. Aku perintah marang jeneng kita Arjuna wiwit dina iki uga. Wiwit dina iki uga Janaka kudu pegat katresnan kelawan anakku si Dresanala. Kowe Janaka kudu ngalih saka kayangan swarga dahana. Yen jeneng kita Arjuna ora bisa nampa, ora bisa ngestu padha perintahku, tetel jiwa kasatriyamu. Oh. Pangeran. Duh, Dresanala. Mandeg duh. Mantuku Cahayu Dresanala ana tetembungan tresna kuwi saka kulina. Tresna kuwi saka kulina. Kowe aja sedih, kowe aja susah ditinggal bojomu Janaka. Enek sing luwih mening bakal ganteni dadi bojomu. Ora ana liya kejaba mung anakku, anake panguwasa tunggal Kahyangan Suralaya si Dewasrani. Sugih Dewasrani timbang Janaka. Dasare yen duwe derajat pangkat dadi ratu ana ing negara Tunggul Malaya. Tresna kuwi jalaran saka kulina. Kowe durung tepung, kowe durung kenal. Bagus lagi. Tapi tinggal satu ini aja. Malah belum gajian lagi. Kulina dikeloni nak yo seneng dhewe. Manuta ya nduk, manuta Cahayu. Nuwun pangapunten. Heeh, piye? Omong. Sampun dados patembaya kula. Kula mboten badhe ngladosi tiyang jaler sanes. Salintunipun Kakang Mas Pangeran Harjuna. Kepara badhe kula entengaken pejah kawula menawi kula ngladosi tiyang
daler salane sak lintunipun Pangeran Janaka. Tobat. Yen kowe nolak utawa nampik marang panglamare Dewa Srani anakku ateges kowe ngremehke Bathari Durga. Ngono apa ye? Ayo gelem apa ora kowe dadi bojone Dewa Srani? Mboten badhe kula kersa. Gelem apa ora? Sakniki mboten purun benjang menapa dene kurang ajar kowe. Kurang ajar. Ayo. Ngremehke Bathari Durga. Den Pala Ganteng ari Sang Dewi Dresanala kalian wujuding rantai ingkang gedene sak lengen. Bengok rusa njerit ari Sang Dewi Dresanala. Panjrite pambengoke Dewi Dresanala marengi minyak alangse Mandalagiri. Bayi ingkang umure 7 wulan sajroning kandhutan medal saking guwa garba. Medal wujuding jejabang bayi ingkang mawa kekuwung ing katresnan ngantaraning Panengah Pandhawa lan Dewi Dresanala. Laire punang jabang bayi anyarangi para dewa ingkang hanawuraken sesekar hangambar harum. Jiwa mancing Dewa Srani Dresanala boyongem Dewa Srani. Dadi bojoku